Niki jamaah nggih kados ngeten-ngeten niki mboten nenten sing wah, mboten nenten sing kados yok napa. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat ingkang diberikan langsung dateng panjenengan sholawat niku wau. Monggo sampean sing sanjang Mas Wahid. Kewacane nggih Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Niku wau wacaane termasuk Pak Soni nggih nyepeng niku. Mugi-mugi di ngapura le kula sing namine Pak Ismanto dados ahli kubur angsal barokah sama kalian niki pun nyepeng sholawat niku kula Pak Soni Mas Herman sedanten jamaah niki wau nggih alhamdulillah melalui Pak Ismanto niku saged nerami ilmuipun langsung sholawat niku dugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukti pun napa sholawat niku wau dugi Kanjeng Nabi jenengan dereng kepanggih Rasulullah mugi-mugi mawon secepatnya kepanggih Rasulullah dengan bacaan sholawat niku sampean imani sak temenane. Sholawat apapun yang sampean lakukan buka dengan sholawat. Setelah panjenengan bersolawat niki wau indah saking tidak terasai diri ini bacaan solawat digantikan oleh Allah dengan ayat yang lain. Niku sing namine sejatine guru niku zat tuwa. Sing maringi sampean dibawa kesadaran niku mau nggih zat tuwa niku wau. Pun jelas sing disampaikan niku wau dzikir, tasbih, syahadat, istighfar, napa malih Mas? Sholawat nggih kunci utama sholawate. Pasti sampean mangke eco-eco maca sholawat niku sampean mboten krasa dipindah melalui koli sampean ilat. Engko koli bingung apa koli mesisan mawon. Alami mawon ilate panjenengan sampean gerakaken niku wau tanpa sadar oleh akal sampean diganti dengan ayat-ayat niku wau niku Allah ingkang rubah sanes panjenengan sanes setan sanes jin sanes iblis. Moga enten ayate sesungguhnya sekecil debu pun gurune nggih zat tuwa menika. Dados panjenengan niku sampean amalaken niku wau. Setelah sadar sampean nglampahi ibadah datang Allah, istiqomah datang Allah, kunci utama kesadaran manusia yang di dalam diri ini panjenengan ucapan sholawat. Mangke sampean nek pun diparingi niku dirubah oleh Allah. Setelah sampean roh ilmune panjenengan sampean damel istiqomah niku ngrubah sedantene sampean, ngelindungi sampean teko wong-wong sing jahat sekitare. Nggih. Niki terbukti Mbak Imah niki tumut boten angsal beberapa waktu Mbak Imah operasi di luar kesadaran total niki di dalam dirinya ada yang mendengarkan dan membaca sholawat niku. Bukti niku nggih. Garwai pun sinten Mas Herman? Mas Tu. Nggih niku wau Mbak Imah. Sinten Mbak niku? Mbak sampean jenenge sinten nggih sampean? Nggih. Mbak Hurin. Niki istri Abah Ndor, ngoten nggih. Mukdor. Adike pun Ustaz Suud Karangasem. Alhamdulillah yang bodho sing kados ngeten niki saged dadi kepanggih panjenengan sing derek-dereke ulama turunane Sunan Ampel secara tidak langsung Mbak Hurin. Mongko pertemuan ten mriki mung ping pinten Mbak setunggal nggih? Tiga niki nggih pun ping kalih niku wau hampir sama ngalami kalian Mbak Imah jenengan saat tidur
niku mimpi nggih. Mimpi fisike tilem di luar kesadarannya menungsane. Beliau ini ada yang terucap di dalam dirinya. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Nah niku nggih, bukti niki jamaah niki manfaat. Alhamdulillahirabbil alamin. Beberapa orang walaupun boten kula sebut izin untuk menyatakan untuk cerita nggih mboten napa-napa. Namung niki damel contoh mawon. Panjenengan niki sampean lampahi niku. Dados napa intine niku wau? Mangke ten alan kubur niku nggih kados ngoten. Ten kuburan ten lebete kuburan mangke panjenengan ditang letih tapi lek pun sekujur tubuhe panjenengan Islam enten sholawat niku boten wantun nakoni malaikat. Boten wantun mongko menika disyariatkan oleh Allah sing jawab prilakune melalui bulu-bulu ini. Lah niku nggih. Alhamdulillahirabbil alamin, mugi-mugi Mbak Hurin niki secepatnya dados saksi asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk jamaah-jamaah niki. Pak Soni wis mboten usah kula sebut, wis mantun kula sanjung niku wau. Lek niki mboten nggih Mas nggih, mboten wis. Nggih alhamdulillah wis ora usah kula sebut, termasuk panjenengan niki pun ngalami sedanten. Lah niki wau intih kula sampeaken niki walaupun Mbak Imang nggih mboten cerita menawi nggih. Mboten mawon nggih Mbak Imang nggih, lek Mbak Hurin tasik cerita wingi menika nggih ten tempate Mbak Hurin. Mugi-mugi sedanten jamaah niki lan putrah-putri pun panjenengan dados ingkang manfaat, termasuk datang keimanan datang datuwa lan saged jaga sejarahipun negara niki Indonesia dengan kebaikan dan ketulusan hati. Nggih, termasuk orang tua yang sudah pikirnya sekujur tubuh niku mangke boten sulit untuk didik putrah-putri pun panjenengan. Bersolawatlah, lekatkanlah di dalam diri Islam sekujur tubuh panjenengan mangke beto manfaatan putrah-putri panjenengan gada ilmu laduni, saged tanpa belajar, saged tanpa guru, tapi panjenengan nggih tetep berpegangan kepada syariat, kembali kepada syariat. Lek gadah putra-putri nggih otomatis jenengan sekolah akan terutama nggih sampean ngajiaken. Nggih pun jelas napa malih sing jenengan tangletaken. Alhamdulillahirabbil alamin, segampang ini panjenengan nerami. Mugi-mugi sak teruse, mugi-mugi sak turun-turune pun panjenengan dadi ahli surga sing diridhoi Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya kana wudu aja Mas. Jam pinten Mas? Setengah 09. Nggih kula kedik mawon nggih.